3, 2, 1. Halo peserta lomba basa temanggungan, video iki digawe gawe ngrimangi sampean nglumpukake video lomba. Sampean iso ngrekam video lomba sak kreatif-kreative sing sesuai karo tema sing arep dijupuk. Nek wis buka Google Drive. Njuk videone mau diupload terus disalin linke ya, aja lali. Banjur buka o Google Form iki lan ngisi biodata kaya dene jeneng, alamat ngomahmu, lan tema sing dijupuk, lan link Google Drive mau. Nek wis nggari dipaste link Google Drive mau, klik kirim. Nah, mengko panitia ngupload videomu sing wis dikirim kuwi nanggone YouTube video temanggungan. Ojo lali diklik like, komen, lan share. Nek isih bingung utawa ana pitakonan-pitakonan, hubungi panitia nomor iki. Wis, mulai yo, muga-muga menang.